warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok sekawan pada nampilaken drama bahasa Jawi. Nami kula Muhammad Iram Nafi dados kameramen. Nami kula Albilan Sawatul Abdillah dados apa? Perkenalkan nami kula Arif Wana Santoso dados Arif. Nami kula Kanita Sasabila dados Bu Nita. Perkenalkan nami kula Aswa Kusabia dados Bu Sasa lan sutradara. Perkenalkan nami kula Nadia Jelita Sudyaswadi dados editor. Alhamdulillah Bu, dinten menika kula pikantuk wonten undangan perusahaan ageng. Mugi dipun dongaaken cepatos lancar nggih Bu. Nggih, mangkatenipun sing ngati-ngati. Mugi-mugi diparingi kelancaran dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nuwun sanget nggih Bu. Sugeng rawuh Mas Arif monggo pinara. Nggih, matur nuwun sanget Bu. Arif lajeng pinara lengga ing papan ngentosi sawetawis wekdal salajengipun piyambakipun kapundhut mlebet dhateng ruang wawancara. Arif mlebu kanthi gugup, lajeng ngangkat sirah kaget amarga sing dadi HRD yaiku Syafa, kanca mbiyen ing SMA. Astagfirullah, iki Syafa, kancaku mbiyen sing arep tak sakiti. Nalika SMA, Arif dados murid sing nakal, dene Syafa murid pinter, sregep, lan meneng. Arif asring merentah Syafa nggarap tugas-tugasipun. Syafa. Engen di tugasku wingi, dina iki kudu dikumpulake lho. Nuwun ngapunten Mas, bukunipun kula mboten eling wonten ndi. Kowe gelem tak pukul ta? Awas saya aku dihukum kanthi gara-gara kowe. Arif lenggah tansah mirsani Syafa kanthi boten pitados. Monggo Mas Arif kula ajeng ngaturaken pitados sepisan.
Arif mung iso meneng wae, raine pucet. Lajeng mlayu metu saka ruang wawancara. Mas Arif. Mas Arif, kados pundi kok panjenengan medal? Nyuwun pangapunten Syafa, kula rumangsa sangat isin. Biyen kula nate nindasaken kasar lan nyebuli panjenengan. Saiki kula kaget panjenengan dados tiyang sukses lan langkung sae tinimbang kula. Mas Arif, punika sampun kalampahan jaman kapengker. Kula sampun lali lan sampun ngapura tindakke kesampean. Wonten ing gesang menika saben triya mesti kodhok kesempatan kanggo owah dados langkung sae. Matur nuwun sanget Syafa. Kula nyuwun pangapunten kanthi tulus. Sampun Mas, kula tampi saged mangkarya kanthi langkung sae. Kita dados kanca maneh. Saking kedadosan menika, Arif sinau pilih saben tumindak wonten akibatipun. Nanging kanthi pangapura lan tulus ati, sesambungan saged dados apik malih. Arif lan Syafa pungkasanipun dados kanca kados mbiyen kanthi raos langkung dewasa.